Didangu waras kok raine dipacaki gitu. Mongko nganggo klambi ora genep. Mongko ya joget-joget serampat. Napa niku diwestani tiyang waras? Ngati-ati lho, ngati-ati lho. Nggih. Guyon ki aja menyerang fisik, Mas. Niki kula saestu. Ora trimo aku. Jenengan ki kudu sadar diri dan kudu Lho, jujur nek ditangleti. yo nyun sewu, Mas. Pancen biasane wong edan ki sok prilakune ki ngane-anehi. Nuju rai ganteng diorek-orek. Nggih. Klambine ora genep. Ya wis memang kaya aku. Sinten Pak Bu nuwun sewu, sing mboten waras sinten sakmenika? Ayo, ayo. Saiki tak takon. Kan ra waras nek ngoten niku. Oke, oke, nggih Bapak Ibu kula nggih trima jenengan wastani dan kula nggih trima. Ning nyun sewu lho. Kanca kula menika real menika kanca dokter rumah sakit Jiwa Solo, ahli psikologis ngendika. Ciri-cirine wong edan niku gampang titenane, ora dadak raine diorek-orek klambine suwek-suwek mboten. Gampil titenane mesti jenengan nggih do pirsa. Wong edan niku titenane anggere omong dhewe, takon dhewe, sauri dhewe. Nggih tontonan ngeten niki enten mboten Pak Bu? Sinten? Niki bocahe. Mangsaku kok kowe iki sia-sia kowe. Aku ki kok malah kejeglong dhewe ya.